Niki anu Mbah terus akhir-akhir niki nggih mulai ulan-ulan ngajeng niki kathah jiwa-jiwa leluhur ingkang badhe mandhap, badhe manitis pados wadah ingkang satu frekuensi. Ngoten niku pripun miturut jenengan? Nah, sekarang anu ya. Mbah No ya Le, tentang hukum tuh sampai bisa percaya bisa tidak ya Le ya. Malah yang paling belum 1000%, 100% adat itu sing bahayani. Le hukum negara, hukum agama saya belum percaya. Karena apa? Bisa salah bisa benar. Sik dayane menungso enek to yang paling benar tidak. Dan apalagi agama sing umum kan menyatakan paling suci ya Le. Yang paling benar apalagi sing ngomong sing yang bisa menjalankan Pancasila satu-satunya Islam. Di sujanya cangkem lek ngono. Ya kon ngrungokne Mbah suarane Mbah No, tak cangkemne. Lek ra trimo lek cetok omongno kok dene Le. Nggih. Kan pinter ya kuwi ya. Tapi ngertine urung mesti. Egi Sujana. Ya soake lah tunggale kuwi. Nggih. Kena opo ya Le wong saking pintere sundul langit. Karuan sing salah kok malah dibela ya. Sing bener disalahkan. Lah kuwi lho sing diarani zaman edan ya kan. Niku Ustadz Suginur niku malah anu sanjange waduh. Lah saiki wis dicekel ngono lho. Bakar dupa terus sesajen rusak akidah. Ngono niku Mbah. Ustadz Suginur sinten niku? Sing mendeklarasikan diri sebagai berarti kuwi ngaku Islam gek manggene nang talah pulau Jawa terapane Islam ke Arab-Araban. Ya kon balik nang Arab kono ae. Urip nang Arab ya. Iya. Udah tahu ya Le zaman sebelum ada Islam masuk sesepuh pini sepuh dulu ya. Wah iso nganti bangun Candi Borobudur. Ngono ki enek sing ngomong sing mbangun nabi ngono. Wah, nabi nemen-nemen to lek ngagungne Le. Ya kemarin aku cuplik sekarang, saiki ya Le. Dadi ne Mbah No duwe kepercayaan sing diagungne dulur-dulur nganti sundul langit, jelas Nabi Muhammad. Nggih. Lek nabinya orang Jawa kan jelas. Roh hilafi kang ana telenge ngati wewayangane roh Muhammad kang dadi dedeke nguripe menungso sak donya ki mau. Bukan nabi lho ya, tapi roh hilafi. Roh hilafi. Dat bisa monggo tergantung sing ngomongke. Nggih. Lek kan jelas Nabi Muhammad nyatane arek cilik ya tekoni lahire bojone jelas lahire Isnen, bulane Maulud, taune Gajah, bapaknya Abdullah, bojone Aminah kan jelas toh. Jelas Nabi ya. Nabi Muhammad yang diagungkan. Terus saya juga heran. Sama-sama manusia ya. Karena apa lahir? Apalagi masih menjalankan zina. Belum bisa dikatakan suci Le. Gitu. Nggih. Tahun gajah nggih Mbah nggih. Ten mriko kathah gajah to, Mbah? Ten Arab mriko. Lah iki kan ora masuk akal iki kene unta sing kene. Gajah iya bulu Jawa. Engko lali-lanin Muhammad ki wong Jawa Le. Ngono lho. Nggih Mbah kathah sanjang ngoten ya. Diangen-angen ya masuk akal. Terus niki Mbah. Sekarang kan Pak Jokowi ini sudah menunjuk Pak Sigit ya. Sigit sebagai Kapolri. Gebrakannya cukup bagus. Pak Andika di TNI juga bagus sekali. Nah, Dudung bagus. Cuman masalahnya gini, awalnya kan banyak orang tidak percaya dengan polisi. Barangkali sebabnya, akarnya adalah ketika seseorang ingin menjadi anggota Polri, kan sudah menjadi rahasia umum. 400 juta, 500 juta, 300 juta, kan nggih kuwatah sing kedang ngoten-ngoten niku. Nah, akhirnya ketika dia sudah menjadi anggota Polri,
ya mau berjalan di jalan yang benar itu kan susah. Nah, saya ingin Mbah No memberikan pesan yang sangat serius untuk Kapolri hari ini terkait dengan perekrutan pelaksanaan anggota Polri ini, supaya emang benar-benar mengedepankan fit and proper test dan anti money politik, sehingga ketika soalnya kan niki penting Mbah niki tonggake negara niki Mbah. Nek geleyor kan terus pripun ngoten niku. Akhire tiyang sakniki mboten percados kalih Polri pedadose ten ngene KPK. Nah, terus ngoten niku pripun nasihate jenengan damel saiki ngene ya, kan semua sampai Jokowi yes kok kabeh jane mau menjadikan pejabat itu omongnya mencari bibit unggul ya. Tapi kenyataannya kok ora ngono. Makanya nganti winginane tak omne tiada Tuhan selain duit. Senajan wong kuwi pinter, lek ora enek duwite ya ora diangkat. Ngono lho, iki kenyataane ngono. Senajan ora bibit unggul, sing penting enek duwite ya dadi. Iki rungokno kabeh iki. Lho, mencari bibit unggul. Wis ora unggul kok, sing penting saiki duit-duitan. Ora unggul-unggulan. Makanya Mbah No menyatakan tiada Tuhan selain duit, kuasanya nang duit. Tapi ya biarkan doanya Mbah No, biar sadar lah. Yes monggo didongakne ben padha sadar. Pejabat-pejabat negara, wakile rakyat. Jane ya salah aku kowe le. Kenapa jenenge arepe mangan enak, numpak motor kok dadak diwakilnya? Ya salah dhewe. Padahal wakil rakyat ki mulai wis dicepot wakile, kira-kira dadi apa? Ya dadi rakyat meneh. Nggih. Ya bene wong pengen mangan enak mbok wakilne. Nggih. Terus ngeten, Mbah. Menungso gesang niku kan ngertos napa-napa kan jarine. Nah, sumber pertama kan tetap swara, Mbah. Iya. Ingkang kula tangletaken asal usule swara niku lho saking pundi? Asal usule swara ya nalika muncule enek menungso iku, Mas. Lahire menungso baru enek swara. Sing iso gawe Gusti Allah ya swara, sing iso gawe swarga ya swara. Lah lek ora enek menungsone swara apa sing ditutne? Ngono lho. Dengan adanya perwujudan kita ini sampai bisa mengatakan apapun yang sudah merajalela. Mangkane kan nang Hanacara kowe kan jumlahe 20. Bisa dikatakan sipating urip kan. Dadine nggih Hanacara kuwi 20 sipating urip, sing terakhir ngaliyep baliku tanpa rasa. Selain itu ada 19 le. Tapi aku dhewe ora hafal blenyak-blenyak. Terus niki pitakene dulur-dulur, ibadah yang diterima itu yang seperti apa dan doa yang cepat terkabul itu bagaimana, Mbah No? Yang bisa kesamaan dengan pelajarannya Tuhan. Jawabannya simpel. Yang mendekati ajaran Tuhan. Iya, jelas tujuannya sembahyang kan mosok nang menungso, nang kewan, nang tetuwuhan, nang Gusti Allah. Ya lek ngetuni pelajaran Gusti Allah otomatis iki. Ya lek pertuhanan kan cepet malahan. Nggih, saderenge dilajengaken kalih Mas Indra kalih Mas Andi. Sekedap malih. Hening, awas, eling, lungguhe niku ten pundi Mbah Eno? Ya, ini ada jawaban yang ada di diri kita sendiri ya le. Ambilannya mulai pucuk jempulan sikil nganti rambut. Ada kata-kata cipta, rasa, budi, karsa. Lah keberhasilannya rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani, hasil dari itu. Tata carane ingin seperti yang Mas Indra bilang, hasil dari cipta, rasa, budi, karsa, rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani. Itu pasti itu. Apa iya sing tak omongne pasti semudah orang memperjalankan.
Jawabannya tidak. Omongnya angel, abot kan gitu kan. Nggih, nggih, nggih. Ya lek angel ya wis teko ae aja menjalankan. Penak to? Nggih, nggih, Teko Pak. nggih mbakno ae le penak le. Lakoni treabot. Heeh. Ngono lho. Niki anu Mbah terus akhir-akhir niki nggih mulai ulan-ulan ngajeng niki kathah jiwa-jiwa leluhur ingkang badhe mandhap, badhe manitis pados wadah ingkang satu frekuensi. Ngoten niku pripun miturut jenengan? Nah, sekarang anu ya. Bukan badai ya, Mbah. Mas ya, Mas. Sudah terlaksana. Sudah terlaksana. Sudah menyatu sekarang. Tapi penampakannya nunggu waktu. Oh. Jadi leluhur kita seharusnya tidak menyerupai sandane koyo yang pate Gajah Mada, koyo Gajah Mada tidak. Nggih. Sudah menyatu. Makanya pinginane tak omong nih. Wis podo metu, iki wis teko wayahe. Ayo podo mlaku, ngumpul. Sing teko kidul ngalor, sing teko lor ngidul, sing teko etan ngulon, sing teko kulon ngetan. Lah nanti ini lek tetep panggah ngene ae. Iki kan wis mulai miring nih. Terjadilah wolak-walik ing jaman mumbule watu hitam sileme gabus. Ini terjadi. Terus bangkitnya Jawa Dipa Nusantara. Ayo dinteni karo mlaku. Nah, ingkang kagungan semangat kados panjenengan ngeten niki kan sakniki pun mulai bermunculan ten pundi-pundi. Nggih. Sebatas kula keliling lho nggih, Nggih, kula nggih, personi nggih, nggih. nggih. Semangat kados panjenengan niku pun tumbuh ten pundi-pundi. Terakhir dek wingi ten gene Jolotundo Mbah menawi. Iya, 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 iya. Wadah tiyang dugi hanya dipersatukan gara-gara napa sesajen ingkang disadiki. Nembe mawon tasik minggu-minggu niki. Itulah jadi Pesane panjenengan terhadap sedulur-sedulur ingkang kagungan semangat lan visi misi kados panjenengan niku napa? kabeh iki kan ada cara muncule kan ya enek goro-goro ya Le. Nggih. Eneke sajen siji ditanduk sampai tumbuh 1000. Lah itu 1 minggu bisa tumbuh 1000-1000. Satu minggu lagi 1000-1000. Ini ayo kita buktikan. Nggih, nggih, nggih. Mbah No di depannya itu Le. Ditendang ke 1 tumbuh 1000, 1 minggu 1000-1000 terus berjalan. Boleh wis dibuka karo siji mau. Dibuka karo Sang Yang Tunggal. Berarti Itu waduh hebat. Kuwi tak dongane surga arek kuwi malahan Le. duta sesajen. Iya. Duta itu. Pengawal bangkitnya sejaden ribuan. Ngoten nggih. Ngono tak dongane masuk swarga. Nggih, nggih. Swarga sing dhuwur nggih. Ya sembuh. Matur suwun nggih Pak, berarti tiyang Nggih. Jawa kali Mas niku nggih. Hasanah Fana Firdaus niku nggih. Iya, nggih, monggo. Siap. Apakah kemungkinan jiwa tua bisa kolaborasi dengan jiwa-jiwa yang muda? Bisa. Pun titiwan ini. Ya apa yang tidak mungkin jadi mungkin kalau udah kehendaknya alam. Tapi lek dipikir bareng-bareng ini ngandi utek iso jeblos utek. Ngoten nggih, Bang.